kok nek karo Banji uripe mulya. Lah iya. Mas Irul ki iso Mas. Mas untumu kuwi. Aku dandan jam 6 Mas. Enggak. Dodok susunya. Oh, iya. Dodok susunya. Kusuma ku piye? Dodok kusuma. Ora kroso apa pancen tega. Ilo balung. Terima kasih. Sami-sami berkah matur suwun nggih. Nggih Pak Mantri. Mugi-mugi berkah barokah. Tansah pinaringan sehat selalu. Mboten sangoten niku to Pak Mantri, mengke lak maneh lintune to ngoten niku ki ya ampun, aku ki mboten purun lho Pak. Takane apa? Nggih matur suwun. Bilang piye ning Pak Mantri bilang piye? 1 2 3 yuk. Matur nuwun Pak Mantri. Ihi. Mas Pre mau yo mari. Nggih. Matur nuwun Mas Pre. Ihi. Mbak Lurah niki dewa sampun apa dereng? Oh dereng nggih. Oh berarti mboten bagian ihi. Salah urung yo kok bagian. Ora, mboten Mbak Lurah gocek kene ya. Ora gocek iki tenanan Mas. Ora nganggo gocek dino iki. Iki keluarga besar Jajar ada di samping panggung loh. Terima Pak Gerot, terima kasih Jan, Pak Juri, Pak Mantri, wah Jan terima kasih matur nuwun. Iki ada permintaan, saking bakule mie ayam. Pak Narji minta lagu Podang Kuning. Tadi yang dari Pelang Kidul. Sapa sih tak wacane Pelang Kidul mau sapa? HP ku mati le, jas no. HP ku mati. Mau minta ayang-ayang karo apa mau? Oke, siap dikasih. Cinta Merah Jambu nggih. Ayang-ayang. Oke, siap. Terima kasih. Podang Kuning sik. Pelake seberapa? Kak pelak sik. Shopee COD. Bayar langsung di tempat. Shopee COD. Bayar langsung di tempat. Lolo. Shopee COD, password ya. Saya langsung di tempat. Shopee COD. Pokoknya ihi ngono ae. Ora duit yo ihi ae. Podang Kuning Cinta Merah Jambu. Grup Buah Padi. Podang Kuning sik. Iso ki aku iki. Iso aku. Piye? Esuk awan ning omah kelonan iki ta. Esuk awan ning omah karo uncak. Kelon. Iya kan. Ngaten kan. Ya ngatekan. Sinden kok lungguh hae ngatek barang dikira dempor lho bae. Mboten Mbak Vivi, ya Allah tersinggung kok. Mboten Mbak Vivi. Oke, ya masihan ya. Tong ya. Apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu? Mau ke pesta